Salindri. Juga terima kasih dari beliau-beliau yang sudah memberi kelancaran dengan hadirnya adik kita, adik Niken Salindri. Tentunya hadir menghibur Bapak Ibu yang berbahagia. Dek Niken, yuk hadir menghibur Bapak Ibu tamu undangan. Wis ora sabar ngenteni kehadiran seliramu. Wow, hadir bareng Niken Salindri. Selamat siang untuk Deniken. Selamat siang Pak D. Luar biasa untuk siang hari ini. Luar biasa. Tekane pas jam siji 1. Awakmu gak setengah loro tadi. Ora jare jam 1. Pokoknya tangen-angen ngger Niken teko berarti jam 1. Oh ngono, berarti ki lagi jam 1 ya. Oke, on time banget ya saya. On time luar biasa. Oke, terima kasih. Iya, cantik sekali. Ya, sama-sama ya, makasih. Deniken salam dulu, salam kanggo dulur-dulur. Nggih, saya mengucapkan selamat siang sedaya. Lan kula aturaken selamat siang juga buat tuan rumahnya, siapa namanya? Bapak Haji Wakiri. Bapak Haji Wakiri. Ibu Hajah Kunfa Yakun. Alah, kok neh kok baleni neh. Ki mau Riri ki mau lho wis ngono. Ibu Kun Farida. Lah ya Bukun Farida kulino dikun fayakun. Jadilah. Iya, Ibu Farida dan kita doakan semoga panjang umurnya, sehat selalu, diberi rezeki yang banyak. Amin. Dan ini acaranya manten, udah mantu sapa sing dadi mantene? Mas Ivan dan juga Mbak Putri. Ya, luar biasa. Kita doakan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Kowe ndongake kok wagu. Ora ngono lho. Ana apa jenenge? Tanggaku duduk tanggaku anak buahku jenenge Yupan ki plonga-plongo. Dadi aku ki ndongane rada kelingan ya aku ki mau makane nyantol. Nyantol jenenge Mas Ivan. Soale aku duwe anak buah jenenge Mas Ivan ki bocahe rada gak bek. Ngono lho makane tak eling. Ning awake cilik apa gede? Cilik. Oh cilik ya. Cilik. Oh gak lemu to? Ora. Lagi Mas Ivan lemu. Halo Mas Ivan, mana Mas Ivan? Mas Ivan. Mas Ivan. Halo. Lah beda lek iki gagah pitekso lek nggonanku ora. Krempeng kurang gizi ya. Iya, kita doakan buat Mas Ivan dan juga Mbak Putri semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng, dijaga atine wong wedok ya Mas. Aja nganti dilarani. Sampe nglarani wong wedok padha karo nglarani atine ibuke sampean. Genah pora? Dong pora. Dong pora. Dong pora. Iya, tapi wajah-wajah kriteria seperti Mas Ivan ki tipe orang yang sangat-sangat setia. Berarti dia itu salah satu tipe seorang laki-laki yang setia. Laki-laki yang setia, dermawan dan pastinya tuh weh-weh seneng dono weh-weh. Apa meneh lek karo bojone seneng weh-weh ya ta. Ora pelit. Ya ta soalnya apa didelok teko awake gede. Berarti rezekine sok gede. Amin. Mbak manten Mbak Putri ya cantik seperti namanya Putri. Beda lek karo Putri ki. Sapa ndi? Ki Putri ngarepku ki nesunan iki. Tenang. Ki ya Putri iki. Iki Putri iki ngambekan. Ki nangisan. Betul. Iki yang ngono semoga cepat semoga cepat diberi jodoh yang lebih baik lagi. Lah, sing ganteng aja elek direbut. Elek direbut. Stop. Enggak boleh. Astagfirullahaladzim, enggak boleh seperti ini anak kecil. Enggak boleh anak kecil loh. Kok
mbok gawe heels aja gawe kuwi. Ora, kowe kuwi lho. Deloken Mbak Yumu yang hadir lebih awal lho, sandale api-api kon. Lah sandalmu nek mung kaya ngono kuwi. Menyesuaikan baju. Tegese nek Baju hitam jadi sendalnya harus hitam. ya ora ngono, lah iki ya ono lho sandal ireng. Kok ora golek model sing ngene iki. Pepet. Enake. Ayo nembang. Sama malah ra sandalan ayo. Aku ngerti to. Gudeg tok, gudeg tok. Gudeg piye lah Petruk iki wayang apa nek wayang sandalan dupak dalange. Ayo nembang. Oke. Sikil bareng sama sud barengnya apa to, Mas? Pah, ini malah ketok kunang-kunang kuno. Kena kunang-kunang ra. Deloken iki lho. Jare kelas papan atas kok tungkake mlethek iki. Iki ngono ora mlethek Lah piye? Kreasi. Oh iya bener ya. Nek Kreasi. sowan Boyolali nek musim udan kan nggone lunyu. Dadi rasa nganggo sandal nek nggo ngerim set. Oke, Iya. ayo Mas. Nembang dulu. Wis lunas urung? Urung. Nek urung goleki alamate ngendi sing kok tuju? Kene GPS -e. GPS kene. Oh. Ini campur sarine dudu Dudu Supra. iki. Berarti kleru. Kleru. Urung lunas to? Pamfletnya Goleki. nek aku gambar Supranada. Ora enek. Ora enek. Bapak tuan rumah ge, niki mengke tanggung jawab Bapak. Mangga tanggung jawab apa masa ado-ado Kediri lho, Pak. Oke. Wis pirsa tuan rumah. Urung. Piyayine iki lho. Ndeng. Loh. Kilo. Nah, ini. Iya, Ibu. Hajah. Mugi-mugi nular. Amin. Rezekine ya ta, Amin. muga-muga nular iso munggah kajine. Kajine. Ya ta. Amin jan ayu banget. Ayo Bu wene Ibu. Wis dilem masa ora duwene ya ta. Ngelemu kok di pamrih iki lah ya. Ayo Mas, lagune napa niki sing hot napa sing halus? Oke. Lagune hot. Hot sing pripun nganggo ek mboten? Koplo. Nganggo iki piye lho maksudnya? Tegese iki nganggo goyang. Apa Mas? Tidak bisa piye toh? Kok tidak bisa iki lho? Maksudnya gini, butuh penjelasan bener kowe jawabmu ning kene apa ora? Engko tuwas digamelin untuk setengah Bener. kleru. Kok bener tibake kok bengi sing aku nganu kok. Ayo Mas. Muni ya, kibotmu lho. Kuneno. Ayo. Apa Bu lagune Bu? Apa Bu? Lagune napa Bu? Oh iya lah wong ora nanggap nonton kok. Wah, rame nanggap bengok-bengok Bu iki jan. Napa Bu tembange Bu? Hati-hati lho, sing halus yo. Kayak tangane ketok ngene iki nyekel watu. Ora ngarep badem. Ayo Mas, apa Mas? Sembarang Mas. Lagu tidak bisa gak enak Mas. Sabar inallah Mas Sopiri. Ojo ngamuk. Cundamani aja, Cundamani. Cundamani. Sesuai dengan apa acara hari ini Iya, pernikahan. betul sekali. Sing anu nada dhuwur dhewe. Aja to Mas. Ya modern no, piye to ki? Tidak bisa. Ini. Iya. Ayo. Sapiro? Loh, kok malah kecek-cek, kecer-cer. Tepuk tangan untuk Niken Salindre. Wes ya Mas. Hei. Ribon melih napa Mbon Niken? Sedang melayang. Empun. Oh, nah, enake lah lungguh ini. Oh, kita dengarkan tausiah dari Ustadzah Niken Salindri. Aja ngono kuwi aku rong insaf ya. Insaf ya apa buka arep sahur. Aku rong imsa. Oh, iya. Aku rong tobat. Oh iya, nek tobat dan salat ya. Ya semoga di kelak nanti saya bisa menjadi ustazah ya. Amin. Dah neo aku
gawe apa segede ya dadi ustazah terus gawe gelungan gawe apa nggih jilbab. Sen kayak ondel-ondel. Piye, Cok, matuk ora? Tidak bisa, mau tidak bisa geblak. Ayo. Lagunya lagi, Bu. Coba ini untuk Mas Ivan, sini untuk Mas Ivan Ivan juga Mbak Putri di tercinta sini Mbak Putri, dong. Mas Ivan. Mbak Putri Iya. boleh naik di atas. Yo, jangan ayune lagi loh bapaknya. Ya, ini Pak Haji. Oh ya, siap, gak apa-apa. Sekalian sama ibu mana ibu? Ibu mana ibu? Nggih. Mriki, Mas. Nah. Ke sini. Nah. Coba sungkem Ibu Kunfa Rida dulu, sungkem. Nah, sama Pak Haji. Iya. Nggih, wah, wangi banget kok. Udah Iya. Bu Kunfa Rida nanti aja nyawernya nanti ya. Masukne HP lah. Kira-kira nek jipuk Dan sini tae kok. Lah ora ngono kok gayane Kaya kaya. nyawer ya sapa? Iya, Bu, nanti ditone, Bu. Alah iki kaya. Nah, Ibu tengah, Bapak. Iya. Oh, badhe foto. Foto dulu. Metal, Bu, metal. Metal ini ya? 4. Bisa. Yang banyak ya, Pak? Banyak, ya. Niken Salidri disawer bisa? Bisa loh, Mas. Yang Saya nyawer tidak bisa? Oh, bisa. Bisa, nanti tak kene kono yo tidak bisa ya. Nah, pun kula Satu lagi mawon. yang nyanyi, keluarga biar di sini dulu. Iya. Siap. Satu keluarga, Pak. Satu ini loh maksudnya. Iki Tak kira lah keluarga besar ini ngabel lah yo. Loh, iki memang keluarga besar loh. Iya. Termasuk Mas Ivan ini juga keluarga besar, salah satu Iya, anggota besar keluarga. awake. Mas Ilham mana Mas Ilham? Mas Ilham. Mas Hanum. Mas Hanum. Oh, cewek. Oh, Mbak Hanum. Masih loh. Mbak Hanum. Sini Mbak Hanum. Mbak Hanum sama Mas Ilham. Mas Ilham. Mbak Mana? Hanum. Tetap kita tunggu dulu. Kita tunggu. Sebelum naik, acara tidak akan Dimulai. dibiarkan. Untuk Mas Ilham Mas mana? Ilhamnya mana Mas Ilham? Mas Ilham. Ayo Ham, Ilham. Ayo. Ilham. Oh, Masa? sip. Alah, aku gak seneng ngomong ganteng Loh. menyakitkan. Elek menyakitkan pemene ganteng. Ora iki. Ya ora, Til. Mula nek belum waktunya sudah merasakan itu ya seperti itu. Akan jadi takut tambah dewasa. Tapi tidak semua yang ganteng itu menakutkan kok. Menyakitkan. Nah, ini Iya. Pak Haji Wakiri ini kan ganteng. Mana ini Bang Ilham? Kita tunggu. Nah, sini semangat. Kenapa? Nah, sip. Halo Mas Ilham. Halo, salaman dulu. Saliman dulu dong. Saliman. Ya. Nah. Mas, kelas berapa? 3 SMP. Gusti Allah sesembahanmu rintan laksamu menerima waktu kanggo mrasta mungkar Adicara bersih dusun kang kagelar dening warga masyarakat ana ing dusun Mbambe wis diwiwiti awit dina wingi kok, Nduk. Oh ngono, Wiwit Jumat pagi. Iya, wis kagelar kataman Al-Qur'an. Bengi uga disambung ya kuwi adicara selawatan Mbambe bersolamat. Iya. Uga mawesuk uga wis kagelar barikan. Oh iya, barikan ya apa to, Mak? Nek wong nganjuk ora pati mudeng ya wis sejenis slametan. Oh iya, Iki lho,
Sugihe wong Jawa ki ngene iki, seje desa, seje leh ngarani. Oh, iya heeh. Ana sing ngarani barikan, slametan, genduren. Intine padha ning beda daerah, beda penyebutan. Heeh, sugihe wong Jawa, sugihe wong Nuswantara ki kaya ngene iki. Oh, khasanah budaya. Heeh. Ya, saiki kaya tembung sego kuwi nek ning Jawa kuwi jenenge macem-macem. Oh ngono. Heeh. Pari, ya to. Gabah, sego, sego yen siji jenenge upa. Oh iya, Sego nek garing dadene kerupuk jenenge karak. Oh iya, menir. Iya, Dewe-dewe. Dewe-dewe jajal ning Inggris kono, ya nggur rice no. Oh, ya nggur kuwi. Contoh meneh, apa mangan? Ya, kuwi bahasane macem-macem, basa Jawa kebak ing unda-usuk. Unda-usuke dhewe-dhewe. Dahar, nedha, maem, mangan, badhok, nguntal, nyekek. Oh iya. Ngono, jajal ning bahasa Inggris kono. Ning Inggris kono. Kowe arep kirik sing mangan, wong tuwa sing mangan panggah eat. Oh iya, ngono ya Mak. Sugihe wong Nuswantara sing kebak tata krama ki ngene iki. Iya. Oh iya, mau esuk kagelar barikan disambung mayangan awan awan terus iki acara puncake ya kuwi wayangan. Oh iya, wayangane siang malam no. Oh iya, wis dadi tradisine adicara rutinan para warga masyarakat ing Mbambe ya Mak. Pancen kaya mengkono, ternyatane iki awake dhewe ya sowan komplit. Kanca-kanca sanggar seni Astabrata, iya, kang mijil saka Kutha Angin, iya, Ngadipaten Nganjuk, iya, nderek Udu Salam, nderek Pitepangan. Lah iya, awake dhewe nggur dalang saka kutha sing cilik no. Oh iya, ana paribasan Adoh Ratu Cerak Matu. Iya, Dadi ora iso nek kon ndaki-ndaki ya wis sakanane ngene wae ya no. Iya, sing penting nyambung seduluran. Wah, luar biasa. Ternyatane kanca-kanca saka sanggar seni Astabrata nyambut gawene bengi iki semangat ya, Mak. Semangat wong delok keh poso kok, Nduk. Lah iya, delok neh poso ora tanggapan merongos ning omah sewulan. Oh iya, Lah iya, Ya ora apa-apa, poso dienggo nyedake ati nang Gusti Allah. Lah ya pancen kaya ngono kuwi kok, Nduk. Lah ya, Ya, Nduk, piye? Iki saka kersane Bapak Lurah kang sarta sedaya panitia kang sarta para warga masyarakat ingkang mapan ana ing dusun Mbambe awake dhewe sowan mrene ora ijen. Nanging uga nganti para kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi sedulurku tuwa Mas Komet kang sarta Mas Dodok. Oh iya, saka tlatah Bojonegoro. Iya. Diaturi minggah ana ing pepanggungan supaya ikut andil ngregengke swasana bengi iki ya, Mak. Desa Pati nganggo aja dipleroki iki rama seger ya, Nduk. Iya. Maka Mas Komet Mas Dodok kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Clorot. Jadi
Alhamdulillah, wilujeng dalu Mas Dodo. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk Mas Da Akbar. Udah, Jan. Panggih melih Mas Dangu mboten panggih sampean wah saniki panggih melih remen sanget kula. Nggih, remen nggih, Mas. Nggih. Napa melih suasana malam hari ini istimewa, Pak. Istimewa. Luar biasa. Kula nembe sepisan teng mriki niku wah sambutannya niku luar biasa estu, Pak. Luar biasa nggih. Nggih. Wah. Kados pundi Mas contonipun, Mas? Piyayi mriki gapyak semana, Pak. Wong-wong Bambe mriki nggih. Nggih. Oh. Kula dugicek langsung Halo. parkir. Halo. Loh, iki urusanmu apa kok takok halo ki lho. Nembe mriki mawon parkiran langsung dugi mriki. Nggih. Alhamdulillah kula dilebetke teng sekolahan PAUD. Apane murid PAUD sakmene gedene iki ya apa ana lho. Gumun lho piye? Kursine cilik. Lek kowe mbok lungguhi pas lha aku. Pak Lurah kebaca to. Bacut piye? Bacut piye kowe menyalane Pak Lah iki Lurah? lak kelase. Iya. Awakmu kok nang kamar mandine to. Wah, apik to? Piye apik piye yo jane apik. Lah terus? Lawange ra ono kuncine kok. Dadi Piye, aku iki bingung tapi aku wong lanang duwe akal. Akalmu piye? Masuk, Heeh. lawange tak slendeni awak, Heeh. pipis. Lah terus lek wijik piye lek cawi? Bareng pipis entek. Heeh. Bingung aku. Bingunge piye? Siduke kadon dadi sikilku. Iya. Ayo ngono kuwi awake dhewe iki bersyukur. Bersyukur. Sowan mriki alhamdulillah ditimbali niki matur nuwun. Dalu ki lek mboten ditimbali warga mriki. Nggih. Kowe ning omah merongos enek tanggapan. Kuwi lak awakmu. Lah kowe apa enek tanggapan? Oh kene serabutan. Serabutan kok sombong ya Lah Mas ya. nggih to. Oh alah ngaturke sembah nuwun pokoke kula nggih remen nggih bersyukur. Nggih. Mlebet cek teng mriku mlebet teng gene PAUD napa niku wau? Mustika Sari napa-napa wau? Dikasari kok jamu. Pau tok mesti kasari. Alhamdulillah seneng kula ngilingi jaman biyen cilik kula nggih ngoten niku mlebu PAUD. Mlebu PAUD? Nggih. Mlebu PAUD kula pun gedhe guru kula geblak. Hmm. Lah ki mosok sakmene gedhe PAUD terus umben nek kelas 6 kaya apa? Mriku bleke sambutane Pak pasugatane Banyu Mili. Nek manggak-manggakne seniman nggih, Mas. Estu piyayi budaya remen kalih budaya nggih ngeten iki. Nggih, leres. Kacang mlebet, keripik mlebet. Lebet. Sing kula gumuni gedange, Pak. Gedange napa Mas Dodo? Gedang Bambe sak lengen-lengen ngeten lho, Pak. Gedang sak lengen-lengene sing mangan sapa? Ya semangan ya aku ki buta kok omonganmu kok iso. Niku napa to ngremenake, Pak? Nggih, nyenengne. Nyenengke kalih piyayi mriki nyedulur ngoten niku. Nyedulur, Nggih. nggih. Sapa nemelih jenengan pun disuguhi kopi dereng. Oh, kopi. Piye enak ta? Enak iki. Oh, kopi kula weh. Enak to yo, An? Sangit tok, Pak. Kleru paling bubuke. Neng kula syukuri, Pak. Syukuri no, harus Wong disyukuri. kabeh niku sedaya rezeki, Pak. nggih. Heeh. Mboten sadi tampik disyukuri mawon alhamdulillah. Nggih. Jenengan pripun pawartosipun, Pak? Alhamdulillah donga sampean Mas, Nggih. sehat walafiat. Nah, nggih. Diundang warga masyarakat Bambe Bambe. nek dienggo sangu poso. Amin alhamdulillah. Iki kan badhe mapak poso to nggih, Mapak Pak. nggih. poso. Alhamdulillah awake dhewe saged ditimbali mriki. Heeh. Asline, Pak, niki kula mireng info. Infonya apa itu? Info asline piyayi Mbambe samanten kathah niku pengen ningali setunggal sinten? Sinten? Jenengan tok asine. Lho. Dalang. Nggih napa mboten, Bu? Anda. Jenengan sing pertama, sing kedua kula. Lho tenan warga mriki. Tujuane Mbambe mengadakan wayangan siji, pengen nonton Mas Akbar, loro Mas Dodo. Mas Dodok dagelane. Lah Kula warga mboten mantuk dintosi. Dintosi. Nggih ngantos sak rampunge mangke acarane. Nggih tresno kok. Kresna ngeten iki. Apa to, Lek? Lah aku gak Kowe nek dodol sosis kono lho, Lek. sosis gundulmu. Lah kowe tak sawang-sawang maca kok kaya bakul sosis wis. Wedakku keputihan. Kowe nganggo wedak apa dina iki kok keputihan? Biasanya kan lah tulip. Wah. Aku cepet-cepetan. Lah mau nganggo apa? Tepung kanji.